doyan arep nang ndi iki angelerang golek suket ya an. Ya oke. Loh. Kok enek ramban kono. Rambane sapa kuwi? Tak deloki jajal. Loh. Wis dibenteli. Garing tapi. Sapa ya? Gawe lah. Lumayan iki. Muter-muter sik. Muter-mutore. Nah. Lumayan iki jalan. Mbok pakan. Nang omah ora ning pakan kok. Ngene iki prayo doyan. Bismillah. Wes balik lumayan orang ngaret. Ya. Balik. Udah. Ento makan, arah ento ono piye iki. Ini kok angel men iki. Jan. halo iya aku sing ngenteni montor mau jempeh ngarep sak wen-wen mulih-mulih yo tak ngenteni mau kok ngarep ora mulih-mulih kok lho sik kaya nek suara montor nang mburi kae sik tak ndakane sik nono oke langsung mangkat teh iya ya wis Untung alhamdulillah teko. Arek makane bisa akeh sakjane. Iya lumayan kok. Montor serat dinggo kok malah suwi ning arek. Jenenge golek pakan lho, Pak. Suket-suket ramban garing-garing kaya ngene iki arep nggo ngopo iki, Tun. Ya kuwi mau ki nemu lho, Pak. Sapi iki ora doyan, medhus ora doyan kaya ngono kuwi. Doyan. Garing-garing kaya ngene iki. Keren lho. Gowak iki. Kok arep mbok goron ndi lho, Pak? Kok malah digorono to, Pak? Sik karene kono. Golek pakan so garing-garing kaya ngono. Iki bakar botol piye. Wong kok. Kowe arep kono mlaku iki motor arep tanggo iki aku janjian karo kanca. Malah ngene ndi lho? Kok urusane wong lanang kok pengen ngerti ya. Wong lanang ya urusane dhewe. Kok golek pakan ki sing apik. Ya kowe arep mlaku iki tambange. Oh no. Tak gowo malah. Suwine nek ngarep mulek ira-iram. Pakan garing-garing kok ngono arep pakane sapi garing ora gelem asline. Gelem apa ya ora. Wong leleki apa piye? Pakan kaya ngono kok. Pakane kok wis karo sapi. Montor arep tak nggo janjian malah